Budi Budiono sekeluarga. Mbok menawi klepatenipun kula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun mugi-mugi Pak Budiono dibareng-paringana sehat, amin. Rezekinipun lancar, amin. Barokah. Yang anggenipun kagem putra-putranipun enggal dipun paringi mung-mungan. Amin. Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, juragan rosok. Mbah Bayan rosok. Nggih, matur nuwun sampun derek mangayu bagya ngregengaken swasana ing dalu punika kalih tembang sampun diaturke kala wau nggih. Ugi menika kula aturaken mbok menawi para rawuh bapak-bapak ingkang badhe nderek tetembangan malih sesarengan MMT Campursari ugi dipun sumanggaaken. Ugi mboten kata lompen mbok menawi nggih liya dina sanesing wekdal badhe kagungan hajat ngersakne hiburan Campursari lah. Monggo katuran nimbali MMT Campursari, insyaallah ora rugi, insyaallah saya bati menghibur tamu undangan panjenengan. Nah, ingkang kersane ngundang kanca-kanca MMT Campursari langsung saged sesambetan kalian panjenenganipun Mas Ansa. Nomoripun monggo dipun catet. Nah, 085146 536 sepindah malih ngaturaken ingkang badhe kersakaken nimbali kanca-kanca MMT Campursari langsung sesambetan kalian panjenenganipun Mas Ansa. Nomor HP nipun 085746536528. Nggih, regane bersahabat bisa dinego, sing penting cocok melaku bareng suasanane regeng acara panjenengan sedaya. Nah, nggih, siap memeriahkan segala macam acara panjenengan baik itu pernikahan, khitanan dan lain sebagainya. Insya Allah semakin meriah dengan adanya MMT Campursari. Syukur-syukur lek pisan gawe karo kanca-kanca Sun Audio ya masuk cocok. Engko hiburane apa iki jenenge multimedia syutinge ya kanca-kanca Kontring Pro channel ugi dipun sumanggaaken langsung sesambetan kalian Bos Kontring. Wah, sugeng dalu Bos Kontring rawuh. Alhamdulillah wes diemen aku. Juga menyapa kanca-kanca sinoman yang ada di sebelah kiri. Wah, kiri meja luar biasa, matur nuwun. Selamat malam. Wah, iki mesti rewang kabeh, kompak alhamdulillah. Konco-konco sinoman wates bangus khususnya luar biasa guyub rukun sedaya nggih. Juga diucapkan selamat malam ini untuk bapak-bapak hadirin yang sudah hadir pada malam hari ini. Antaranya ada nggih Mas Wawan saking toko bangunan Wates Raya. Nah, iki Bos Campursari Purwoaji. Bapak Sukiat Anton Sujarwo, sugeng dalu, sugeng rawuh sedaya mawon. Amit nuwun sewu nderek pados upo. Nggih, ngaten nggih Bapak Sukiat Anton Sujarwo. Nggih. Dipun lajengaken sinambi ngrantos atensi saking dulur-dulur. Permintaan lagu ataupun yang mau gabungan dipersilahkan, monggo nanti dari kanca-kanca sinoman, Bapak Ibu hadirin sekalian, ugi mbak-mbak ibu-ibu ingkang kersa tetembangan monggo. Sangat dibuka lebar, masih panjang perjalanan waktu kita perjumpaan pada malam hari ini. Kembali diaturkan, monggo katuran jumeneng Mbak Silva Maulita MMT. Lagi ndak gawe lae lho. Ora gawe. Ora. Dikeki ra oleh to itu ngene. Ora oleh. Yo alasane ya padha-padha pase lho entek deng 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 ela elo.
Karepku ben semangat tok cacahe karepku iki. Ngene iki lho. Mbak Lita. Dalam. Ya niki kalian ngrantos atensi saking dulur-dulur para rawuh sedaya. Nggih. Heeh, niki monggo. Mbok menawi panjenengan wonten ingkang tepang lho, sinten? Kira-kira Mbak, sing biasane nembang sinten, Mbak? Saya orang sini tapi tidak pernah nangga. Nah, itu loh. Tidak kenal tangganya. Itu. Lu Iya. lu sama ame gue kayak gitu juga. Lu juga gitu. Gue kayak gitu. Aduh. Wong tangga gue di enggak-enggokan itu jenengnya siapa juga kagak tahu Iya gue. kagak kenal ya. Ngenyek, ngenyek. Apa tuh kok nek lampir melu barang. Nek lampir guyune ngenyek iki, ngenyek iki. Dak Nyek seneng, ngece ah. ngece. Ngece. Peh nek kono akeh tanggane ngece. Ngece. Peh tiap ditutul enek unine cangkem ngece. Ngece. Ruwenorno lho unine kono. Iya. Ya. Nggih. Lho. Malah gue apa gue bangun cucu. Iya biasane Mbah Nggih. Carik niku nembang lho Mas. Mbah Carik biasanya nembang. Nggih. Oh, Mbah Carik biasanya nembang. Mbah Carik teng pundi Mbah Mbah Carik? Carik napa sampun kondur? Sampun kondur napa tasik wonten ngajeng? Sampun. Sampun. Oh, pindah lokasi. Oh, pindah lokasi. Nggih, pancen yo arep digaya ngapa Mbak Lita? Iki barengane ki wakeh, jope Nggih. Mbah Carik yo kuatah, jope Mbah Lurah kathah. Nggih. Job becek. Didum. Wah, ngene iki keluane lurah-lurah lek tangga-tanggaku sing lurah-lurah lho. Nggih. Neng Brang Lor kono. Heeh nyapa? Bah, ngene iki sedina wis ora cukup dhuwit 1000. Iya. Nggih becek. Becek. Tapi ora apa-apa ya untuk warganya kok. Iya. Untuk masyarakatnya insya Allah ya lek wis iso nyengkuyung kabeh iso ngrukuni masyarakatnya kabeh iso rukun pembangunan ya saya cepet Meningkat, saya ya. meningkat kesejahteraan rakyat ya semakin Semakin pesat. rekat. Oh, Nah, ya. kuwi lho. Nggih. Nah, golek Tapi- at-at mang angel ya. Angel tenan. Cobi Ibu Nggih. mboten wonten requestan Nggih. nah Ibu. Ibu-ibu monggo mbok menawi wonten Kang request. Masku Bapak. Nah, iki ibu-ibu biasanya anggar mesam kuwi mesti enek. Nuwun sewu Pak nggih. Heeh, kula tak nangleti ibu-ibu rumiyin ingkang wonten mriki. Nggih. Sugeng dalu Ibu, selamat malam. Nggih. Niki nah, ya ngono. Kabeh kenal awakmu ngono kok. Kenal. Ampun. Bestine ibuku ini. Bestine Ibu. Lah, Bestine ibu nggih, teng nggih. masjid. Sugeng dalu Ibu. Nggih. Niki dalu. trio racun Bu nggih. Loh. Kok racun. Trio apa Bu ini Bu? Trio wek-wek. Ini Ibu barangkali mau bernyanyi atau sekedar request lagu monggo Bu. Lagu Requestan favoritnya apa, Bu? barangkali Nggih. ada. Wah, gila. Nah, iki lho. Nggih. Pripun Mas? Sakderenge ibu-ibu kan manut to. Nggih. Saiki Bapak Barkat. Bapak Iki Berkat. Sugeng dalu Bapak Barkat. Nggih. Nah, Nggih. biasanya ramung request lek Bapak Barkat iki. Nggih, biasane nambah. Mesti ya kersa nyekar. Mesti nggih. Mekaten ta Bapak? Nah, Nggih, nah. nggih. Monggo. Nggih. Mas diserepek iki Bapak Barkat tak anu junjungi rono kok dijunjung. Kok dijunjung? tak derete rono. Nggih. Monggo kula derekne Bapak. Lumayan oleh korban siji. Kok korban to Mas? Sugeng Korban dalu. diingi ae. Korbane Wis wingi. wis wingi ya. Heeh. Gek sing dikorbane nuwun sewu Pak Barkat nggih. Sing dikorbane ki sapi lanang, wedhus lanang kabeh. Heeh. Nyapa kok mesti kudu lanang? Nyapa? Soale lek wedok ki jangan kan berkorban, mengalah pun tak mau. Kok malah curhat to? Sugeng dalu Bapak Barkat. Sugeng dalu. Wah nggih. Nggih, niki Bapak Barkat ngersakne nembang piyambak napa kalian sindene monggo. Kawula sumanggaaken tembange napa? Gubuk asmara dibawani. Oh nggih. Mbak Lita sing beksani. Oh nggih siap. Iya. Nggih. Nggih. Gubuk asmara Mas Apin. Oh lah mbok nggih. Nggih.
Piantun mriki sakjane seni sedaya lho Mas. Kabeh piyayi seniman, kabeh piyayi sing budaya mulane ya ora gumun lek wah suwantene ya istimewa Saestu. tenan. Domongi rene iki main nang kene iki ya setengah isin Pak Barkat nuwun sewu. Lah ten apa? Lah kadang-kadang Mary ya celelekan ngono kuwi ya aku ya ndak demen karo Mary iki sakjane tak omongi bolak-balik Pak Barkat ngono iki. Mosok emang anu Pak sapa jenenge Pak Bayan Rosok barang digodani karo Mary Pak. Mary wis loyo Pak. Bar iki jenengan lek teng mriki ra didangu ngoten. Alah mesti katut Pak. Mesti kemakan. Mesti kemakan rayuan Mary Pak. Iya. Tenan bahaya. Dan bahaya. Sinden kula sing setunggal niku bahaya. Nggih. Monggo Pak Barkat. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur lingsem yen mutan lelampan kang kawuri tresna tulus nadyan enggu buk asmara yen liwat aku kelingan kae yen tak goleren Kaki maju Bapak. sing cagak kabak tulisan warna abang tondo isih prawan jenenge gubuk asmara yen kae tak nggo andom tresno tanpa bantal tanpa kloso bota-bote kata manasmara gubuk kae nyimpen wati kanthi besok ora bakal lali gubuk kae kabar crita ngawangi nganti kagabrina tanutur kaya marati aku kowe dadi garwa mergo leren ning
pisan warna abang tandha isih prawan jan mangiku pokas moro biyen kae tanpa batal tanpa kloso bote kata manan moro kubo kae nyimpen wati ora bakal kubo kae kabadita sangawangi kanthi gagah prina Enggak. caketan saya marati aku kowe dadi gar